Buka mas. Jos. Bicara neto. Itu terlalu aja sentak. Yes, yes, itu. Ije. Ije. Sebelah ya kurang kukuh. Ya kukuh kurang loh, ada petang mana sida nih. Ora piye? Darah fungsi mau tak tarik ke tengen. Ora aturah lho, Mbik, gelo judi maju to, Mbik. Hei, gelo judi ki mlaku rene to. Yo nek ora kon rate kaya meneh mlayu nang ngarep nang mburi. Bagus kan itu. Yo teko tadane pas. Jajae, nang halas nek kliren. Mulu toko pos siji. Berarti sama nih Mas, kok nambah. Ya Mas, sampai timbul terus dingin ini. Ya apa ini? Nambang yang meteran sangoni. Ikang. Ikang, ikang suang. Jadah ini entang mari melintir irung sapan. Tapi ya Mas, si wong itu irung tangi, durung ateng opat dimangan. Tak buka ini magic kok isi beras, Mas. Kenapa itu rewel ini semua-semua kijel ya, Mas? Kijel yang cili-cili telur. Nah, kayak gantian ya. Iya Mas, agen kok kaya kaya ya. Solusi Mas Bi. Apa? Solusi yang bagus Mas Bi. Bi, kecepatan santai Bi. Betul Bi, yang akan tekan. Dicomo ae to. Rene. Terima gitu. Litar guys, kademangan. Sangoni piram blek nyang wedok kowe mbek. Ora sangoni cepet turu badake, badake. Aduh, Pak Dile. Abien meh, dadi ya wis ra sangoni to, Mas. Apa yang kau cemne? Kacane? Iya mas, dibatur kayak tibung setil mas. Layak ndak suki kau cok. Kaya, kaya cok. Biar kecil dibaturnya, panik. Nang Mbak Meki disangoni lemper. Karo bikang suang. Karo jadah benirit jre. Ora mampir warung. Sumpah nek nyangoni jre emang. Dikange nyelepor kaya anu. Toyo. Kaya apa Mas? Kaya apa Mas? Toyo. Trail Mas. Ngetrail Mas. Sepeda lek gan pande ngono kuwi lho. Heh. Eh, kire, kire, kire Mas. Maset Mas, kire Mas. Eh Mas, kire Mas, kire Mas, kire Mas, kire Mas. Ya, ya. Ya. Eh lah, sepeda wis dikene macet. Ngono kok wani nggawa intro aventuran. Thank you.
Itu yang bikin ulah sudah pergi. Kais kumat eneng is bikin ulah. Yes, bikin ulah. Oh, macet lo. Gara-gara kowe, enak lo. Ayo, ngono kae. Ayo. Sepeda lek gean pande yo ngono kuwi. Apa kok iki? Sepeda gean pande yo ngono kuwi. Yes, bikin ulah lagi. Mas. Piye, Mas? Apa ram katoku iki kok ngeslai? Eh, Mas, iso, Mas. Yo. Eh, Mas, yo. Ngetrene kok loran leren, ngentene rokok cerane ngene. Kelo, kelo, bocah sing. Kuwi ke bocah sing tembakan, merga rak botak. Eneng wis ngrepokne bater ning jalur. Bikin macet. Iya Mas, nyetretek leren-leren nih. Peringatnya rokok ini. Iya kurang, kuplingnya kurang Jo, wipi ya. Orang kena kan dhuwur Jo. Ki panas toh Jo. Sor Mas, kan panas Mas. Lokes sepeda gian pandi sing numpak isi tembakan sisan halah wis gak sama selamat wis wong iso aksisan sepeda wis terus wong iso wak bengang sing rusak neser pring heh kae si bikin tukang ulah dari Dentrek. Terima kasih sama istrine piye? Dari dekat ini. Piye terima kasih sama istrine? Masa kamu terima kasih piye? Terima kasih istri. Istriku tersayang ngono lho. Ya engko lho. Seobe Mas. Ya, kesah. Mamo mati sah sampean kok. Mamo jajan Mas mati sampean kok. Makasih Mbak Meki. Sampean kok Jawa ngetri sawi jajan. Ora rasa kok selek kok sawi edut nang padha kliren. Sampean kok sawi jajan sidan ya. Warak ora kliren. Nah. Wong wedok pedhil-pedhil enggak ngerti lek sange dhuwit kan ndak nek dipangan tenan alas. Ya ora. Heeh. Niku iki. Ya. Untune gak nek berkat. Ana ono kliren iki. Ngono kok jadwal ojo danteni dhewe satar e. Ngono kuwi lek wong keminter e. Nah, kene ndak iso lho, Mas. Ya ngono kuwi ya wong kek pol sakine, ya kabel-kabel kok ngeser, cok aja keminter di wong iki. Lho kene bae setrum to Mas, yo ngerti setrum. Iya, wis setrum peda wis setrum listrik sejo Mas, setrum listrik kok cekel bong, kok sepeda peda ora bong kok cekel. Mula. Salah keminter era umum. Ayo babak Mas, masuk selai. Masalah enggak salah. Ngetri ra dalan nangir. Hai, sepeda mal praktek e, andri di rak honto e. Saya bujat. Iya.
leren kok pengen tadi rokok loran leren rilek rokok rong sepet inggo rokok rokok teman ya mau mereka tidur kacang selah ya masih hidup. Mas, harus sekolah tuh mas? Iya. Kasih kalau baru. Iya. Sekolah. Pas pinter mas? Iya. Keser pakai tuh mas? Iya. Dari kiri sekolah. Es mulai. Es mulai. Kesel apa rusak apa tuh mas? Sambatmu belum mau sing merotoli sing iya mas, ayo lah ngetril kita mbak cek kayak aku kapok ayo lah mas sudah garapan sini ngomai, ngopi rukuan perasa telur aku ngetril oke nih mas ya, kira ngetril ya sebetulnya ngasih tau payu. Ya. Nah, wong lanang mas. Payu lah ya. Lah saiki lho simpen aku sik lurus cilik-cilik. Tak ke duwe. Kae pek nang omahe mambrak. Luwe mas. Wong lanang ge nyambut gawe bis dolan ngetril cangkruk ngopang opo. Ngono mas. Iya. Wong lanang kok nyambut gawe. Bojo papat. Oh. Mosok nyambut gawe. Raisin mas. Dia mau ngetok tane ya su ngetril dulan ngopi kaya waduh mas aku kan ngeyong mas ngirang ramah salah iya nanti pernah ngetruk kan yang truk, kan yang truk nanti gi nanti nanti mas goreng ini kan lepuh gitu iya iya warung guys, meh mati kliren kudu nanti hei, kliren kudu nanti meh mati mau warung kudu nanti bentar jadi kok ini bang liper wih kok tapi bangga ini jam liper ya ini sabun nampun panas guys wih umi umi sih, boleh enak kilalap nih kamu itu mas air mati. Karena mati mas? Belum air merodoli mas. Rumah saya belum keri abah turun jalan. Nanti mas harus kelan. Oh mas. Kena kelan di bujeni bang mas ya.
jeruknya lagi mau kecut mas ya kibur-kibur terwak jeruk kecut-kecut terwak jeruk tau mas lagi mau tempat jeruk mas ini jeruk mas anggil bu kecut-kecut terwak jeruk kibur-kibur terwak jeruk ya alhamdulillah sudah sampai finish. Jalurnya jarpis. Bebatuan edan. Panas, mencret. Sampai poso sih. Finish. Piye Mas, kesane Mas? Jalure. Jarpis. Mencret. Piye Mas? Ngopet yang piro Mas? Enak. 5 kali. Ngopet 5 kali. Aku 10 kali mas, aku ngopet. Ya, bersama tim Garangan kita sudah berfinish. Mau berendarut ria, berjegat ria.